A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'unatun ma fiha mal'unun. Wonten ngarsanipun para kiai, ibu nyai, ustadz ustadzah, para pepunden, para sesepuh, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, jamaah Masjid Legawa Darussalam, Masjid Al-Uquwah, Masjid Al-Huda ingkang saduhur kinurmatan. Muga-muga sedaya sing rawuh menika pinaringan umur panjang, yuswa panjang, barokah nggih Bu nggih. Muga-muga pengajian ing dalu menika sesarengan kalih hidayahipun Allah. Sing lali dadi eling, sing maksiat dadi tobat, tambah kuat imane, tambah sregep ngibadahe, besok mlebu swarga sesarengan karo kiai lan ulamae. Amin Allahumma amin. Ibu bapak ingkang dipun mulyakaken wonten ngarsanipun Allah, wonten ing ngalam donya niki kula panjenengan saya niki urip aja nganti dijutak karo Gusti Allah. Mula pentingipun Gusti Allah. Urip yen nganti dijutak karo Gusti Allah niku pun golongan wong sing cilaka, sak cilakane menungso. Gek urip kok nganti dijutak Gusti Allah niku lho, rak pun entek-entekan. Lagi dijutak tangga teparo mawon niku wis ora kepenak lho. Jenengan iso jejer ngeten iki rak mergo rukun. Jajal pamane neng-nengan jotakan ngoten. Napa iso jejer ngoten? Nggih ta? Apa iso salaman? Apa iso ngrebek palawija rega lombok? Mboten iso. Niku wae lagi dijutak karo tangga teparo, uripe wis kepojok ora kepenak. Apa meneh nganti dijutak karo Gusti Allah. Kukut. Iku cara parekane ngoten, mangan pecel dicampur sawut kok. Donyane kejungkel-jungkel, akhirate mawut. Entek-entekan to niku. Angger pun dijutak Gusti Allah niku. Nah niki. Mula pentingipun kula panjenengan sedaya niki sinau bab agama. Lah terus tanda-tandane wong sing dijotak kali Gusti Allah niku pripun? Kok nganti Gusti Allah emoh, nganti Gusti Allah wegah.
Tanda-tandane apa niku? Nggo niki digoleki. Syukur mboten enten. Siji, nalika menungso kuwi wegah nyebut jeneng Gusti Allah. Niki tanda-tanda di Gusti Allah niki bakal jutak. Bakal moh uripe ora tau sambat karo Gusti Allah, uripe ora tau nyebut Gusti Allah, emoh karo Gusti Allah. Lebih becik dia itu nyembah setan daripada nyembah sing gawe setan. Niki mau Gusti Allah udah karo nyembah kok setan. Kudune nyembah niku ora sing gawe setan to. Sing gawe setan sinten, Bu? Lah kudune niku jawab pitulungan. Enten boten sing do nyembah setan ngoten niku. Eneng kudune niku nyembah Gusti Allah kok malah nyembah duit. Kudune nyembah Gusti Allah kok malah nyembah tuyul. Jaluk bantuane tuyul. Kudune niku nyembah karo Gusti Allah kok malah nyembah wewe. Ya bakal diawe-awe. Mula kula panjenengan niki ngendikipun Gusti Allah kala wau, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah. Supayane kowe ora gebujuk karo kadonyan, nyembah karo Gusti Allah, setan ora bakal doyan. Nyembah karo Gusti Allah, demit ora bakal dulit. Nyembah karo Gusti Allah, tuyul ora bakal jedul. Nyembah marang Allah, wewe ora bakal ngawe-awe adeh kabeh mergo cedhak karo Gusti Allah. Niki yen urusan karo gaib. Yen urusan karo sing ketok, aja nyembah gunung, nyembah sing gawe gunung. Sing gawe gunung niku rak Gusti Allah ta niku. Aja nyembah srengenge, nyembah sing gawe srengenge. Gusti Allah melih niku. Aja nyembah bumi, nyembah sing gawe bumi. Gusti Allah melih. Aja nyembah segara, nyembah sing gawe segara. Gusti Allah. Niku wae dadi tanda-tandane wong sing diatur Gusti Allah, wong sing cilaka niku nalika uripe niku ora tau nyebut jeneng Gusti Allah, emoh nyebut Gusti Allah, adoh sangka Gusti Allah. Nomor loro, patrap, tumindak, pangucap, sak karepe dhewe, sak penake dhewe, emoh karo atere Gusti Allah. Niki tanda-tanda wong sing cilaka ngoten niku. Enggak niki kali diakal kali dipikir. Sebab kalau jenengan saya niki dening Gusti Allah niku dawuh Kanjeng Nabi niku diciptakan dadi makhluk sing abadi, kaya malaikat, kaya iblis, kaya setan kalau jenengan saya niku. Dadi makhluk sing abadi, ora ana watese urip niki. Enten alam roh urip. Enten mriku ada perjanjian. Ada yang diturunkan ke dunia, beneran urip. Mula di alam roh niku ada pitakonan. Apa aku iki pangeranmu? Bala Saidna. Nggih, jenengan niku pangeran kula. Yen ngono kuwi tak kirim nyang donya ya. Nggih. Layok kesik nyang alam kandungan. Alam roh dilalui teng alam kandungan. Memang Gusti Allah niku nitahke 5 alam, Bu. Niki kudu dinggone menungso. Sedaya menungso niku bakal melewati 5 alam. Ana alam roh, alam kandungan, alam dunia, alam kubur, alam akhirat. Niki urip kabeh. Ampun dikira niki yen wis urusan donya rampung mboten. Panjenengan iki makhluk abadi, makhluk sing urip terus, ora ana watese. Lawas sak lawase lawas. Kudune ngeten iki merinding Bu kudune Bu. Alam roh urip, alam kandungan urip enten mriku suwene 9 bulan 10 hari. Urip enten mriku. Mula ketika di alam kandungan niku sebetulnya bayi niku protes, ya Allah.
Kula teng alam donya, kula teng alam kandungan iki ngopo dadak dikei sirah, dikei ndas. Ngopo dadak dikei moto wong enten mriki ya ora nonton TV. Ora dolanan HP. Ngoten niku ora nyawang HP. Ngopo dadak dikei cangkem barang, oh ya ora iso ngomong, ora iso anu. Kei tangan, dadak kei tangan barang ya Allah. Kula niku mboten butuh tangan. Dadak kei sikil barang wong enten mriki ya ora ana kon bal-balan. Protes sebetulnya. Ketika lah dalam dunia ternyata niki nembe fungsi kabeh. Ya Allah untuk aku dikai motor. Sebab umpamane ora dikai motor ya rekoso to niku jenengan niku. Akeh sing napa iso nyawang. Dikai cangkem ya iso ngomong. Ora iso ngomong tak ya repot. Dikai tangan, iso nyekel, iso macul, iso nyang pasar, iso milih lombok, iso dangir. Gitu. Alhamdulillah, ternyata lagi kanggo itu ngalam dunia. Dia nalikan kandungan nyepeleke Allah dadi kaya ngene bareng ya Allah. Wis penting lho di plasenta, mon jalur makanan pun cukup. Ternyata dengan ngalam dunia niku tangan niku nembe ngrasake kanggo. Kayak sikil itu lebih ngerasa kanggo. Kayak bolongan silit itu lebih kanggo. Jebule niku dijal pamane buntet kabeh ngoten niku. Ra nggih kosong to. Dadak digonyak rumah sakit apa ora bayar. Oh. Ternyata kabeh niku enek fungsine. Nek alam donya. Mula napa nyepelekke. Dan enteng alam donya nggih kados ngeten iki alam donya. Kados ngeten teng alam donya. Ternyata ngalam donya niku kula panjenengan sing sepuh-sepuh niki, sing wis tuwa-tuwa niki, sing wis nom-nom niki ternyata gayane modele ya persis kaya bayi. Jangan mang tingali bayi, Bu. Bayi niku senengane nyekel-nyekel, gegem-gegem, nglumpuk-nglumpukke ngoten niku. Panjenengan sing tuwa-tuwa ngeten ya padha kali bayi. Nyekel-nyekel, gegem-gegem, nglumpuk-nglumpukke ngoten niku. Sok seneng nyekel duit, lek ngoten niku aja seneng ta Bu jenengan, Bu. Nyekel duit, nyekel amplop, wah oneh no isine. Lah niku to. Terus nyekel sertifikat, nyekel pit motor, ngoten niku to. Seneng nglumpuk-nglumpukke duit, nglumpukke bondo, ngono. Padha niku. Perjalanan man sing ngoten niku nalika mlarat niku nyambutke sak barang-barange digawa. Nggawa entuk, nggawa arit, nggawa bagor, digawa. Nggawa gledekan. Nggawa keranjang, digawa. Ning anggerpun mulai rada berkembang, aku mulai rada sugih, rada di duit, ngoten wegah nyekel-nyekel. Bangsane ngoten-ngoten niku cukup bayar nyontek pira, ngoten niku. Engko angger kira-kira mundak meneh bangsa nyekel-nyekel ngoten wis wegah. Pilih ndek kertu sing dilebokke mesin langsung metu duwite. Ngoten niku. Angga iso meneh wegah. Ngeten mung pamer-pamer tok. Kae omahku kae sing ana tokone cerak alun-alun kae omahku. Sing pikat kae lho omahku. Sawah ning luar pasar kae sawahku lah ngoten niku. Ning bariku mati. Mulai ten ngalam donya niki menungso niku sing dibutuhke ya mung duit. Ngoten ya. Ya Allah, urip pisan niku dadak kon salat barang. Urip pisan niku dadak kon poso. Dadak kon ibadah. Kula sing kula butuhke niku duit. Kula niku ora butuh ibadah. Salat nggih napa napa. Lah mangke angger pun tekan alam kubur nembe krasa. Jebule duit iku angger enten alam kubur iku ora kanggo. Untung aku kok ngibadah. Ternyata ngibadah niku digunakan besok nalika pun masuk alam
barzah, alam kubur. Niku ya urip. Alam donya niki urip enten alam donya niku ya standar Kanjeng Nabi niku mung swidak tekan 70 tahun. Yen kon punjul sepira to? Yen kon suda akeh mesti. Lah bariku pindah. Riyen niku enten ngalam kandungan gaib. Riyen niku gaib terus enten. Lah niki enten ngalam niku nyoto. Ning sebenarnya akhirnya nggih gaib. Nalika kepanjenengan pun masuk teng alam kubur, donya niku dadi gaib. Mengawali perkumpulan kehidupan baru. Jadi mati niku terus urusane rampung ngoten mboten. Urusane selesai mboten. Itu mengawali kehidupan baru enten alam kubur niku. Nunggune alam mriku niku luas. Penantiannya lebih panjang. Mboten namung cukup 5 tahun, 10 tahun, ngoten mboten. Enten alam kubur coba sakniki jenengan mang bandingke nganti dari generasi satu generasi yang lain nanti generasi ini pun mati. Contoh Nabi Adam. Nabi Adam nganti tekan Adam Malik niku pun berapa pun ribuan tahun berarti tak terjangkau to niku. Nganti Adam Malik pun sedo, ganti Adam Yordan. Urip udah berapa ratus ribu tahun. Ngene. Umar bin Khattab tekan Umar Moyo, Umar Madi, ya udah berapa ribu tahun itu. Akhirnya jauh urip. Mula dawuh Kanjeng Nabi niku urip ana alam kubur. Niku mboten cukup 5 tahun, 10 tahun, tapi niku lho ribuan tahun. Mang bayangke mbok niku urip ning alam kubur niku ribuan tahun. Nganti ngeteni dina kiamat niku mbok coba. Coba wong penggali lagi urip ning alam donya kadang 40 sudah kadang ngene. Niku jangkauane niku ribuan tahun enten alam kubur. Nyatane tekan saya ini ya ngono sing do metu kabeh. Niku panjang enten mriku. Panjang ribuan tahun. Mangke tesih enten alam akhirat ya urip niku. Penantian di alam mahsyar niku 50.000 tahun. Satu hari di sana niku 1000 tahun di dunia. Bar niku terus enten swarga neraka urip niku. Mula enten wasane yen urip ning alam donya niki mung sawetara wektu. Ngoten dari pramila monggo niki kula panjenengan niki kita renungi bahwasanya kula panjenengan niki dadi makhluk sing abadi ora ning lerene. Kadang enten donya wis rekoso, wis dadi gelandangan, uripe ora tumata, wis melarat, ora gelem salat, wis sengsara, ora gelem njaluk pangapura, gelandangan, ora eling karo pangeran. Niki sampe kukut-kukutan, jek mung lara-laranen, donya ora ngrasake enak, eneng kubur jek urip meneh, pertanggungjawaban amal lho niku. Mulane pentingipun kula panjenengan duweni agama. Urip kula panjenengan niki yen gelem nyinau agama niki supados kula panjenengan eling kali Gusti Allah. Ayat ingkang kula aturaken kula. Innamal mu'minuna tanda-tanda wong iman sing sayekti. Alladzina idza dzukirallah. Apabila disebut asma Allah. Jika disebut asma Allah, wajilat terkejut, hati ini terkejut, geragap saking wedi Gusti Allah. Wa idza tuliyat alaihim lan nalika diwacake ayat-ayat suci Al-Qur'an, zadathum bertambahlah keimanan mereka. Wa ala rabbihim yatawakkalun dan di sisi Tuhan mereka sama bertawakal. Nggih berarti niku wae. Dadi fungsine agama niku supados kula panjenengan saya niki gen cedhak karo Gusti Allah. Nalika diwacake tanda-tanda kebesaran niku bertambah keimanane. Terus kula panjenengan njaluk pitulungan karo Gusti Allah.
Niki ada dialog, Bu. Dialognya Sayyidina Ali bin Abi Thalib kali pendeta Khidni ketika niki masuk Islam karena kecerdasannya. Sayyidina Ali tanglet kali pendeta Khidni sing pun mlebu Islam niku. Ya Khidni, mbok aku ki diweni kalimat sing kira-kira iso nambah imanku marang Allah. Pendeta Khidni wae ngendika, ya Ali, in kana Allahu ma'aka ya Ali, faman takhafu. Ngendikan Ali. Ya Ali, in kana Allahu ma'aka faman takhafu. Hei Ali, yen Gusti Allah kuwi wis gelem nulung kowe, yen Gusti Allah kuwi wis manggon sakjroning atimu, faman takhafu, sapa sing tak wedeni urip ana ngalam donya yen Gusti Allah ki wis nulung karo kowe. Sayyidina Ali midanget ngeten iki mbrebes kok. Matur melih. Yakin nih, tulung aku eno nasihat sekali lagi. Ya Ali, in kana Allahu alaika faman tarhu. Ali, yen Gusti Allah wis adoh karo kowe, yen Gusti Allah wis emoh karo kowe, yen Gusti Allah wis wegah karo kowe, kowe terus aja njaluk pangarep-arep karo sapa? Yen Gusti Allah wis wegah nulung karo kowe. Lho niki. Dua kalimat ini dalam, sangat dalam. Ya dirasake ini. Pramila kula panjenengan saya golek ngilmu ngeten iki, hebate majelis ilmu nggih. Satu majelis ilmu niki bisa menghapus 1000 majelis keburukan. Hebate jenengan golek ngilmu ngeten iki. Ketoke ngrungokke kaltek-kaltek ya urung karuan ngrungokke nggih. Kali ledetan tembok, kali ngorok ngrok. Ning ampuhe niku lho. Bisa menghapus 1000 majelis keburukan. Majelis keburukan itu apa? Majelis kadang serik, kadang iri, dengki, srei, gawen, open, panasten, ngomong jengkelke, megelke, manaske, nglarake, mumbul-mumbul karo tanggane jondel-jondel mobat-mabit, gluyuran, glasaran. Iso ngilangke menghapus dosa-dosa sing ngeten-ngeten iki. Satu nih majelis ilmu ngeten iki. Nah hebat. Mula jenengan mbok ngurokke, mula hebat golek ilmu niku. Kalih ngantuk, kalih turu. Kalih sing melek ganjarane padha. Gane padha mak turu mawon, mboten napa-napa. Oh ganjarane padha kok. Ah niki lho. Wah sik. Iki gerang ngantuk selawatan sik wae, wah. Mbok golek ganjaran, Bu, nggih. Nggih. Gerang ngantuk, Bu. Sik semangat, Bu. Salatullah. Ngaten nggih? Gerang ngantuk selawatan. Doa, zikir yang pasti diijabahi Gusti Allah, sholawat Nabi, Bu. Niku mesti dikabulkan Gusti Allah. Mesti, pasti, mesti, harus niku pergenah. Ditombol dikabulkan Gusti Allah niku mung salat Nabi. Pramila nggo selawatan. Salatullah. Ngaten nggih? Loro, telu. Salatullah. Salamullah ala toha. Salamullah ala yasin habibillah. Ibu-ibu jangan marah-marah. Ampun marah-marah nggih? Hati suami jadi gelisah. Anak-anak gak betah di rumah. Rumah tanggane bakal bubrah. Selawatan. Salatullah. Rasulillah. Salatullah. Salamullah.
Ibu-ibu ayo podo mesem. Mesem Bu. Hati bapak menjadi ayem. Anak-anak betah ing dalem. Rumah tanggane ayem tentrem. Selawatan. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Iki pesane bapak-bapak kanggo sing bojone. Mula bojo ayo disayang, sayang ana kaya kelapa. Ayat kanggo bathoke kanggo wite kanggo sadane kanggo mangan pecel lawuhe rambak donya kecekel akhirat kecang. Selawatan. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Bu, agama niku nasihat. Agama niku pitutur. Mula agama niku diwastani ad-dinu nasihatu. Agama niku nasihat, agama niku pitutur. Kula panjenengan saya sinau agama pengajian ngeten iki. Kula panjenengan saya niki ben oleh pitutur Gusti Allah. Ngoten to? Ben oleh pituturi Al-Qur'an. Al-Qur'an niku pituturi Gusti Allah. Ben oleh pituturi Kanjeng Nabi Muhammad. Al-Hadis. Ben iso nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi Muhammad. As-Sunnah. Sehingga kula panjenengan saya niki yen urip niki purun dinasihati Gusti Allah, purun dinasihati hadis, purun nderek lampah Kanjeng Nabi Muhammad, bakal dadi wong sing takwa, bakal dadi wong sing sae. Ra ngoten to? Nah, dadi niki wau. Mula kula panjenengan saya mengke anggere wis dadi wong sing sae, kula panjenengan saya niki bakal dadi wong sing mulya, bakal dadi wong sing pinunjul ana ngasan Gusti Allah. Iso diibaratke susu. Bapak-bapak kali susu seneng mboten, Pak? Piye kalau jawab bapak-bapak karo susu seneng ora kok? Ah, oh yo, susu ki kental kok. Seger kok. Oh, kudu loro. Ya, yen iso imbang iki. Nggih. Dadi susu niku mulya. Susu niku enak, ndadekke sehat, ndadekke seger. Ndadekke manfaat. Neng susu niki iso dadi muspro, ora iso dadi mulya, ora iso dadi seger. Nalika susu niki kecemplungan laler catak niku lho. Laler ijo sing gedhe niku sing merongos-merongos niku lho. Susu sak gelas, seger kecemplungan laler. Kira-kira jenengan nombe napa gua, Bu? Nah niku. Yen nganti ana wong mempelajari agama nyang majelis rene majelis rono, mrono rene. Kok nganti ora mulya? Kok nganti ora dadi panutane umat? Mung do disepeleki. Niku mesti enten masalah. Ya cara susune mesti kecemplungan laler ijo niku. Yen nganti majelis rono majelis rene kok ora kajen, kok disepeleke rasa ditun mesti ana masalah. Napa? Kokean cangkem.
Mbah ngelek-elek, mbah menghina, mbah nyakitin, mbah ngomongi larake, jengkelke, megelke. Mula kiai niku gelar. Ustadz gelar. Mubalek gelar. Dai gelar. Lurah gelar. Presiden gelar, DPR gelar, Pak RT gelar. Mboten namine termasuk haji gelar. Niku sedaya gelar. Kudune digelar kaya ngono kuwi samsa tambah mulya. Ana ngasal Gusti, kok nganti ora mulya? Berarti ana masalah. Mula agama niku dadi ageman. Mula ageman niku yen sing nggawa niku pas, disawang nggih patut. Jenengan nggawa klambi, yen klambi niku ora kuwalik, benike ora jonjing, disawang nggih patut to niku. Nek yen klambine kuwalik, benike jonjing, disawang ora patut. Ah nggih niku. Mula ageman niku sing nganggo sing pas. Mula kan Islam niku kan patah Bu nggih. Ana sing organisasine NU, Muhammadiyah, LDII, Al-Furqan, MTA, Salafiyah, Wahabi kan macam-macam. Monggo niku mau wadah, tapi Islam itu satu. NU ya Islam, Muhammadiyah Islam, LDII Islam, kabeh niku Islam. Yang jenengan pun nyekel wadah pun duwe adang ngoten niku. Mang dadekke wadah jenengan terbaik. Wadah kono kok ora oleh selawung. Wadahku kudu gelem selawung. Ngoten. Wadah kono kok ora seneng gotong royong. Wadahku kudu gelem, kudu seneng gotong royong ngoten niku. Wadah niku mang dadekke jenengan niku tambah sae dalam bermasyarakat. Ampun fanatik. Wong niku anggapipun lebdo ing pitutur, lebdo ing pamawas, lebdo ing pangilmuan, gelem ajur-ajar, insyaallah mboten fanatik. Fanatik niku kena kanggo pribadi wae, aja kanggo umum. Pribadi kok kanggo umum, rek arep golek kanca malah mung siopeh niku mengke. Lha menapa? Keyakinan itu jati diri. Dadi monggo sing pono wadah saya niku sae, sedaya niku Islam. Ajeng jenengan punya wadah apa monggo. Sing penting kita menjaga supados dados tiyang ingkang sae. Ngoten lho. Wadah napa terserah. Kados dukuh. Dukuh niku satu. Ning ya ana Sarawetane, ana Surabaya, ana Geneng, ana Malangan, ana Gatak, ana Gurung. Ning Gurung ku ya jek dukuh. Malangan ki ya duka, Sorotan ndak duka, rak ngoten to. Monggo iki dipun renungi, pun ngaten mawon mugi dadosna kawigatosan kula panjenengan sedaya. Niki kula ajeng nyanyi Romai Rama. Sampai saat ini niku kathah manusia yang tersesat kok. Niki judulnya tersesat. Kena gerali raiso karep lali. Banyak sudah para nabinya yang diturunkan ke dunia untuk menyampaikan risalah kepada semua manusia. Nah, fungsine para nabi niku diturunke kangge menehi pitutur supados menehi agama supados kula panjenengan iki duwe ageman, duwe sing bagus sehingga kula panjenengan dados tiyang ingkang sae, monggo dipun agem sak sae-saenipun, dipun agem ingkang sebaik-baiknya. Ngaten mungkin dadosna kawigatosan menawi pinutupi atur. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Untuk kalian juga SMP. Pak De, Yusuf pilihan telepon. UNJ. Fakultas nopo? Universitas Negeri ya. Fakultas Justru apa ya? rencange sinten kang mriki? Hah? Rencange sinten? Reneng. Mboten enten. Jogja begitu. Waktu dari itu aku sih gue dari universitas di Yogyakarta di kampus. Jogja kan begitu. Oh, ini kuliah ya. Boleh Anak kecil silakan yang DM. Warna itu ya kok Yogyakarta. kuliah. Anak bagus. Sebabnya orang nomor UNJ atau UNJ kan. UNJ itu juga tempatnya fakultasnya universitas kan. Yang Jogja kota itu tidak UGM, terus Jogja dan Wonosari gitu. Alhamdulillah. Nama teman-teman kepada sama-sama berada untuk boleh termasuk ke waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hadina wa qina adzabannar. Amin.